mau bicara-bicara apapun gitu, sepatah dua patah gitu, kamu diam aja, kamu di situ tanggap loh. Aku menikmati suara. Iya, menikmati ya boleh, tapi seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus bicara. Kata-kata itu kalau kamu, ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Sugeng dalu adikku Cahayu Niken. Selamat malam Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh Mas Adi. Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Freddy ya. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan loh. Sik ta. Iya Mas. Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Bedino ke Pak? Bendina ning wayange wayang londo. Sik wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, ya enek joker, enek alah ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik. apa? Tetetan. Tetetan. Dadi niku nomor angka gampang. Kuwi larangane negara uga larangane aku ora oleh. Lak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran apa kuwi jenenge Mang? Santunan Mapak Suro. bulan Muharram. Mapak Suro. Kalih santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih mugi-mugi kagem desa Dusun warga Sumanding. warga dusun Sumanding. Semanding Desa Desa Sumber Mulya. Sumber Mulya Ketan Macan. Kecamatan goblok. Kecamatan ya. Ketan Macan apa aja. Kecamatan Jogoroto. Jogoroton Jombang. Nggih, Kabupaten Jombang. Wonten daleme Gus Dedi. Nggih, ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh ya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya, Ya, bowone apa? tentang gula. Dandang masuk. Bawa tantang gula. Dandang gula. Dandang iki apik lho, dandang Iki iki niken klangenane sing klasik. Klasik kan Laras, iki. pun. Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya pake le ming ngono. Antrayo persis sok. Lah memang sak kerandah apa mau pitik lho ya. Ngene iki pomo melu ngono men. Luar biasa aja, memang keluarga seniman tradisi ngono. Betul. Mulai teko romone ya Romone. putra-putrane ya enek sing dalang, Laras. enek sing seniman tradisi. Betul. Jadi wis luar biasa ngaten. Tukang Ya. sone ndi kita? Ya. Gendere ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender.
Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Gus Dedi. Gudi, Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Mau tuwek kedelinan. Kamu nggak mau bicara-bicara apapun gitu, sepatah dua patah gitu, kamu diam aja, kamu di situ ditanggap loh. Aku menikmati suara. Ya menikmati ya boleh, tapi aku seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus bicara. Kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Ombong gak mana enek Kepiye kek apa piye kek, suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengiang. Iya. Terngiang aku teran. Brandene maksa Ini kita ditanggap 300.000 apa ya gelem sih. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh Asli. oleh kampleng. Kado aku semangat itu ini. Melok elektron. Jebol nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa kowe. nanging wanci dalu. Ini kita sambil ngombe kopi karo rokokan kretek gayeng. enak. Apik kok suarane. Iya. Tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu
putri Sulestyo terus bisa nyuwarani kang kesrana Tembange iki ngapa Mas Broto? Nggih. Pripun usange? Tembange nduk niki iki ngapa jenenge? Niki wau jenenge dandang gula. Bener apa salah to Iya, ya? dandang gula. Dandang gula ya. Jadi bener. dandang dikek gula niku kan luwegi mengke didilati bareng. Dadi juru. Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Lah ya. Sambung wanci dalu. Jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih. Nggih ya. Nggih. Asok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. Apa lah goyang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ke apa? Goyang pargo. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bocange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok men. Napa? Apa? MBG kan ngono. Ah, nggih. Terus pone. Terus piye, Mang? Kemana-mana. Mas Balil ganteng. Heeh. Ora Mas Bahlil. Lah terus. Apa? Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Heh? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Heh? Lanang po. Yo separo lanang separo ora. Kurang akeh saiki jadi-jadian. Lho niki. Luar biasa. Semangat ya, Nduk. Ya, thank you Mas. Sampeyan diranti warga masyarakat Semanding, Semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Jombang. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, Nggih luar biasa niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Jadi kan mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan Amin. terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndok luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah terkenale los nggih. Paijo yo Amin. pengen terkenal, Nduk. Iya. Niken. Hah? Paijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah. Oh iya. Kaya nduk niken iki. Nggih. Ya. Wes iki pengen ngaturne apa maneh? Aturin apa malih? Apa maneh? Lah iya toh. Ya Masa manut siji aja. tok? Pokok JMBG. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua bawa sak langgame mau lho to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora toh? mangan sak nyendoke. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Ayo Sak sak paket. nyendoke kon ngitung. Ya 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 ya. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo bedas becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa requeste bocange napa ayo? Lha apik kicau mas. Lah kuwi lho kicau mania lho wah apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya, liyane sing luwih rawancane. Ben karo Ijal Mas ganti musik. nadane. Heeh. Heeh. Apik iki musiknya rame iki. Rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik kenapa diberi nama Iki Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut sithik apa? Oke. Nah, Sumanding, koplo. Sumanding. Sumanding. Wah, apik suara. Bersama campur sari New BNB. Iki Gus BMW, Dedi, apa Gus iki Dedi BMW? katuran minggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus Dedi katuran katuran minggah. siap. Wah, cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya, Nggih Pripun? ketemu ngoten no. boleh. Nggih. Nggih. Dumateng Monggo. Pripun Gus Dedi monggo katuran minggah Gus Dedi. Kersane wonten Gus, regegne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote anu Sepote sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Wah, iya ya maaf toh. Ah. Ya kok iso keplesin. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis?
Gus Dedi. Gudi Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Nang tuweke delinan. Tuk. Sugeng dalu, Gus. Genduk. Nggih. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Eh, Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu Gus punika. Dedi matur suwun. Nggih, Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Priger, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak nggih Mbak Priger sedaya Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang Nggih, nggih. matur mbah nuwun. Matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang nggih. Niki mboten kula niki sponsor nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan apa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis Gus. Tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing ada sakit meripat, sing ada kuping tuli, nggih. Sing ada dulur tunarungu, nggih. Sing ada penyakit migrain, lan sing ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh iya kok Nggih. dangu sangat Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, siap, Jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Dedi badhe ngesake tembang. Nggih, Apa tembang. Ken? Itu aku ki karepe Nah, aku lah asal konsultasi. tangklet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku pripun kados dipijet ngoten napa di Mboten Napa? nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane Nggih, kan saraf mata ada yang katarak, Oke. ada yang glukoma, Glukoma. ada yang min, ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku terus saged. mengke bibar saking jenengan kan saged ngrungokne iki. Lho nggih saged ngeten. Langsung Niki aku niku, instan. Langsung dadi ngeten. Niki ana Bos. Niki kula etok-etok budak jenengan tambani ngeten to. Kowe iki ra Sanes, cocok. sanes Niku Gus. jenenge ngentai. Niki sanes budak. Nggih. Niki sak menika sampun gendeng. Nggih. Wah wis budak Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahé niku penipuan nggih. Oke. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Nggih. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kula ingoni, kula sekolahno, kula kei pekerjaan Nggih, gratis tis. luar biasa. Penak manggon. Loh, Tepuk tangan kagem Gus Dedi.
Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. Darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Ah, Ora usah, ora usah ini- tanggamu. Mbokku darahnya tinggi tak gone ning gone. Oh iya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia. Gratis. Bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit saking pundi panjenengan. Lah niki no. Niku kata pertanyaan ngoten niku. Nggih, Iku Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kula niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kula kan nerusaken mbah kula. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah. Betul niku. Nah nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Nggih boten. Lah mboten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten no, dadi jeng damel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh, kembang napa? Kembang api napa kembang? Mboten. Ngentai. Ngeten. Kentai Gus niku, paido Kula kentai. niki asline tetep wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Cobakan, kate wong duwe gawe, ngoten niku kembang setaman, kembang wangi, bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Wonten nggih. Ngoten. Berarti Dadi kados sajen napa nggih menyediakan? nggih Biasanya kan sedaya, apa, sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, Nggih, nggih, untuk perlengkapan kematian Nggih. ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula bisale butuh niki langsung telepon dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan nggih wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Berarti luar biasa. Gratis. Boten, oh sampean Gratis. lek tukune nggih kedan nggih Gus, termasuk nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya ta wis. Oh, Wong melahirkan bar melahirkan kudu Pertanyaane. Oh nggih sedia. Oh, lho sedia. iki lho, Jong. Dadi Aneh barang. nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang peruqyah nggih, tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Nggih. Gusti. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, nggih, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Loh, berarti sedaya mau weneng kuwabe ngeten iki setuju. Setuju. Gus kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah napa pripun Gus? Lah niku kula mawon nggih bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki warga sedaya Semer kula. Nggih. Kene apa sih Gus? Lah duka. Nggih sampean iki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh. Kok gak wani rabi maneh. Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun Gus? Sak duduhi. Gak enek critane
wong bojo loro iki iso urip bahagia. Kowe lho ngomong lah duka. Cerita temen kula niki. Lho, Lho. Jos nggih. Lho wis tak kepingin ro sing jarene nek TV bojo loro rukun sampean semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok sakit? Aku rodok tahu wisan. Ora mungkin wong sugih duwe akeh. Wis ta lah. Percuma. Mulane kula niki saged seneng sedekah, seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah kathah itu. Nggih. Tak celengi sing pol wis itu dhuwit bendina. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masih temen nggih mboten semerep. Ngapunten. Ini dalam negeri dalam hati kula niki. Nggih. Nggih. Dadi Gawe apa sih duit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Walah boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Oh, Lho sok iki ngoten, temen. Gus. Terus sampean niki sugih, duit kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean guru mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis dibelanjakno nang ngene toko-toko, wong loko sakjane gak payu-payu iso nyekolano anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe ketemu wong gak duwe, senajan gak iso ngekeki dhuwit ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan, minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. sedekah. Wis sedekah iki ora ning ukuran jenengan dhuwit. Berarti Ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Senang sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Pundi? Alah mboten Nggih umpamane nggih. Umpama kok entek dhuwit kuwisan. mboten percaya. Nah, umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kena sapa iki engko. Lho mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak yatim piatu. Nggih. Kula Terus yatim, matur-matur kula lek yatim, dhuwit Pak, kula niki- yatim, kula yatim. oh nggih padha kesini padha. Lho padha, Pak. Dhuwit lek tak gelek nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten, Nggih. umpamane nang ngene karaoke yo gak pantes. Nah, terus Terus nyewu LC ya wis gak pantes. Dateng napa, Pak? Lho, lah yo mlebu TV. Loh, Lah saiki angen-angenen dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. nggih. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Nggih. Ayo tak tukokno BMW. Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi taksir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Wabrak. Yo pantes. Boten pantes soalnya panutan, nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing cabul iku. Iku ta anake Gus sing bujukan iku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan. Sampeyan jejer kula ngeten. Gel prigel, apa jeneng Mbak Niken sampeyan jejer sampeyan sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampean? Isin kan tanggapan wonten mriki. Mboten Ayo. nek dibayar ya. Wah, mesti padha wae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi terus kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah apa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Amin. Monggo niki napa? Nyanyi Gus. Jenengan badhe Nyanyi nyanyi Gus. napa, Gus? Jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus, dirasa Jenengan ngoten. kedah nyanyi. Nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah, mboten nyanyi nggih joget. Nggih. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten niki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu.
Yo transfer mawon saged. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih to mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih jenengan anu Jenengan pendet tarik tunai riyen. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. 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 tenan po ora. Piye to? Bahasamu Jenengan tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih to. Nang ndi? Lho lembok. Anu Gus, mungkin Niki kula kula nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau demek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih titip ning kula Nggih. mawon kalian iki. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun Pak. Dadi Nah, niki lho. Kang ngitung ngene iki lho. Wah ngene iki lho sami. Lah Lah kok diwene rono? Oh dibagi lho Gus. Ora ro dhuwit ro biru-biru niki disai. dibagi nggih. Wis cekelen kono nok, cekelen. Mbak Nik kan iki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampeyan tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Tapi Mboten ngene saged, kula mboten tahu sekolah. Nggih, Pak nggih. delik ini arta teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing. Kaya awakmu dadahi glangsing, Jo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh menika. Nggih, sedaya. Siap. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki pamane kebiasaan sampai saat ini nggih saged ditang. Misale mangan tek 50.000 dhuwit 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku iki piye. Nggih, luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Matur sembah Mugi-mugi Kula sampe jenengan nyanyi nggih kula. Nggih. Kula tak ten ngisor Nggih nggih. Mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih, Masih bersama Gus Dedi. Nggih nggih. Nggih. Gus Dedi tiange anjene ya grapiak semana. Makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel dhuwit iki gak ro hitungan penak to nek bojo iso ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Heeh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Paijo. Ya. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi iki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang Siap, berdiri siap. di Di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Kok tenang ae kok kabeh munggah kok do nyaweri Wah, karo bapake. Luar biasa nggih, nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak Nggih, ya. ayo, ayo. Ah, sing apik. Yo. Selak sola-sola ya, Mas. Sola-sola. Oh, selak sola-sola. Sedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esuk. Para ero. Pasa Ero. Alah lah tunggale. Luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun. Matur sangat. nuwun. Matur nuwun, genduk Niken istirahat dhisik ya nak.